manggring samudra. Bapa sarima marake mrene bakal sing gawe Sinuwun. Aduh, kawuh sinuwun. Kura kakiri-kiri kang nyoler pratoto kabang kawelagar manguwuh ing mungsuh anggep jejegantaran kantaran bau sayekti dengoleno prageng lalis para wadya bala saka mbata sarimbat bocah patih lan bocah para prajurit para wagya aja padha caur manuk maragi mireng napa sing dadi pengendikaku. Sinuwun kepareng ingkang adi kula njero talingan nyadeng dawuh paduka Kanjeng Sinuwun anggen paduka kepareng merpeki dhateng lenggahipun kula Semar Badranaya kula semanten ugi nyadeng dawuh kula inggih nyadeng dawuh Sinuwun kepareng paring dawuh para wadya bala sampun siaga ing dedamel ora susah kowe padha menggalihake tumrap apa sing dadi kekarepanku. Ora ana nalika semana waku wis kelakon ketemu kelawan Ki Lora Semar Badranaya. Dene Ki Lora Semar Badranaya nalika semana wis tak jajal kaprawirane. Jane aku ngerti yen kono ning Prabu Baladewa ning Kresna lan Werkudara. Nanging aku etok-etok ora tepung merga mengko ndak kecurangan marang sejatine aku sapa. Oh, mekaten. Iye.
Lajeng kersa padika kados pundi? Wa sing gati iki Baladewa ora nrimaki. Krana kumawani njejak marang jajaku. Nganti aku kelenggak tujune ora dikeguyu marang para kawlingkarang kadempa. Wah, lancang sanget Prabu Baladewa pancen kepara nyapa. Mula tak jalu wektu dina iki teh. Raja wedi kangelanan aja karo ndang gawi. Marake para wadya balas negara. Mbata sarimbak. Siaga ing kegaman. Sapa sing arep mbelani Semar? Mungsuhe aku kelawan para wadya balas Mbata sarimbak. Oh, menengaken sinuwun. Menika pakaryan pringabdi kepatihan. Menawi ingkang abdi dereng jengkelang jrebabah Depai Bantawa. Paduka mboten sisah majing pupuh. Ya, yen pancen mengkono masa Baranga bocah pati. Wektu dina kalenggan iki aku bitaya kelawan sliramu. Masa Baranga dene wingko katon ngalah. Ingsun dhewe sing bakal nguntapake nyawane menungsa sing padha mbiyantu kelawan Badranaya. Wah, kula iki sagah nguntapake nyawanipun sinten niku wau? Prabu Baladewa. Oh, mangke kula geceke paragane Baladewa. Aja sumbar sik mengko ndak kowe malah gur kibir, malah gur kewirangan kowe. Prayoga diketarake kadigdayanmu. Sinuwun kawanggah kanthi prayogi. Oleh ingkang badhe ngriweni meyak barsaning yang karang kadheta sing ati-ati wis.